Oyak Gusti Pati. Kutha Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana iki wancine bedhog tengangi sing kudune kabeh menungsa padha ngaso ora ana sing kudu lumaku ana nom-noman loro sing wedok digendhong sapa tambuh marang aku jenengku Mustika Aji aku Mustika Sari dulurmu ana pira ya mung loro iki Mustika Aji kelawan Mustika Sari yen ngono kowe bocah Kedana Kedini cah Sukerta pangane Bathara Kala aku nduk anggap bocah Sukerta iki karepmu piye ya pancen bocah Sukerta bocah Sukerta ki lamun to durung entuk pangruwatan kowe ngerti ngruwat ki panganan apa lah tegese rong tau diruwat bocah Sukerta ki antarane bocah unting-unting bocah untang-anting Kedana Kedini Kedana sendang kapit pancuran anak telu lanang wedok lanang ku ya pangane kala pancuran kapit sendang anak telu wedok lanang wedok ku ya pangane kala bocah Saramba anak papat lanang kabeh ya pangane kala Srimpi anak papat wadon kabeh ya pangane kala Pandhawa anak 5 lanang kabeh ya pangane kala bocah sing lair kalung usus ku ya pangane kala wong wedok mecahke gandhik ki ya pangane kala wong wedok ngrubuhke dandang ki ya pangane kala wong mantu nek ora nanggap wayang pangane kala ngono ceritane ning embuh nyatane pangan dasare wetengku luwe wis pirang-pirang sasi ora kisen menungso yen pancen aku nduk anggap bocah Sukerta nyibarate cacing kae didak mugil ayo panganan aku yen kowe ra kelakon mangan aku ana apesing uripmu kowe dhewe sange giateng sirahmu piye